Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana nasta'in wa na'udzu wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul ulama kita senantiasa kula hormati para kiai, para sesepuh, para sepuh, wal khususan kematan panjenenganipun Romo Kiai Ahmad Subriyata Jasa Putrawu Bapak kita sedaya sama-sama kula mulyakaken. Semoga sangat-sangat kita panjatkan puja dan puji syukur kematan asalipun Allah Subhanahu wa taala atas nikmat taufik hidayah dan karunia-Nya sehingga kita sekalian bertemu dan para penerima majelis dalam keadaan sehat walafiat wa terkabur dalam maupun dan karena itu selawat dan salam senantiasa kami limpahkan kepada junjungan kita Nabi Allah Nabi Muhammad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya kawula kagem menika kecatet dados setiap dan salah sahabatipun saking panjenengan hati boten yaumil akhir amin amin ya rabbal alamin. Berlalu berjamaah tentang menika kula badhe kaosaken kegiatan tentang menika dalam rangka menyambut bulan Rajab, bulan tengah di Rajab ini. Kali insyaallah kita tutup akhir tahun 2025 dan kita sambut 2026 dengan berzikir, dengan berdoa, dengan kegiatan yang lain. Kalau bagaimana saudara tentang menika istighosah dilaksanakan pengajian dengan badhe kesabaran kali panjenenganipun Romo Kiai Ahmad Subriyata. Maka saya kalau sepakat kita lakukan ketawatur melalui ampun saat Rahman Sami. Kepada panjenenganipun Romo Kiai mendapat Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah monggo sadaya istighosah nindakaken amalan sholat sunnah taubat kali rakaat lajeng sholat sunnah hajat kali rakaat. Sholat taubat kali rakaat, sholat hajat kali rakaat. Ayo padha nobati dosa-dosa sing wis liwat. Muga-muga taun ngarep kula jenengan didadosaken tiyang sing langkung sae timbang sing wis wingi. Mangkane sholat hajat muga-muga Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tudina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdirana ya jami'al hajat wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tu'minuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ta'ata ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul 'azim. Assalatu wassalamu
kagungin para alim, para ulama, sesepuh, bini sepuh, para ustaz, ustazah, para masyayikh, ingkang tuhu kawula bektosi saha kula pirengake tidak lamahipun kagem jajaran pengurus Amir Masjid Al-Ikhlas ugi sedaya para jamaah kakung putri ingkang sangat kula hormati. Awalan sareng-sareng monggo kula panjenengan muji syukur kangge wonten sabdaning Allah kanthi sesarengan maos alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi syukur kula panjenengan dhateng Gusti Allah, muga-muga saged dadosaken sababiyah langgune kenikmatan saha tambahipun kenikmatan saking Allah kangge kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Shallu ala nabi Muhammad salawat salam mugi tansah kalian majurah kita dan beliaunya baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi akhir zaman yang senantiasa kita harapkan syafaatnya nalikane kula panjenengan bersama dalam dunya langkung-langkung bincang wonten ing yaumul ba'ats. Mugi-mugi kula panjenengan tansah dipun awi nangka umatipun Nabi Muhammad lan muga-muga pantes nampa syafaat. Amin ya rabbal alamin. Napa kula ngomong muga-muga pantes. Mergo nek kula kabare kaya pada pantes. Kaya nek pada kepingin diakui dengan umat Nabi Muhammad tapi gak pada gelem manut marang sunnah-sunnah. Kepingin diakui dengan umat Nabi Muhammad ingin dikai syafaat tapi gak pada gelem maca sholawat. Mulai kula pantes perkara tidak penjenengan gak pada riko tak takon ini man riko ngakoni amal sunnah nyuwun sewu kok beli subuh niku dulur ganjarane luwih apik timbang donya saisine. Kira-kira riko man kok beli subuh riko lakoni tegak kamu kaya sunnah Kanjeng Nabi tapi riko yang kepingin oleh syafaat kaya ini nyuwun sewu sholat qobliyah, sholat sunnah ba'diyah niku hukume sunnah mu'akkadah, sunnah yang dikukuhkan, sunnah sing dibarekno dening Kanjeng Nabi sing putih Kanjeng Nabi boten nate ninggal. Sadurunge subuh salat 2 rakaat qobliyah subuh ana sing ngarani salat fajar iku ganjarane luwih apik timbang donya saisine. Iki salat sunnahe guru jamaahe subuh. Kate salat zuhur 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat sesudah zuhur. Dene gak kopriyo 2 rakaat 2 rakaat. Katene asar 2 rakaat qobliyah asar. Ini yang dikolakon. Kata-kata. Nah ini Rasulullah kata Ba'diyah maghrib 2 rakaat. Mari ba'diyah maghrib sholat awabin baru sadurunge isya qobliyah isya 2 rakaat, sabadane isya ba'diyah isya 2 rakaat. Ini mantap, pasti kamu sih balas ba'diyah isya. Ambil akhir meletakkan dari ba'diyah sing sunah mu'akkadah ba'diyah isya. Yo gak ngadep ini. Ya Allah. Perkara obat hajat memang ya sunnah, cuma luwih dikuatno qobliyah lan ba'diyah. Itu sing sunnah mu'akkadah. Nek kepingin oleh syafaat Nabi murid
sholawat datang baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti kemarin belum atur saiki netepi bulan Rajab. Bulan Rajab iki bulan sing dimulyakake dening Gusti Allah. Bahkan Kanjeng Nabi matur Syahrul Rajab Syahrullah. Bulan Rajab iki bulan Gusti Allah. Endine sapa wong sing nindakno amal kesaenan di bulan Rajab, ganjarane dilipat-lipatno, dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cara tuntunane mbah-mbah biyen Rajab iki bulane nandur. Engko nek wis bulan Saban utawa Ruwah iku bulane wong mupuk, wong kemes, wong nyiram. Nek bulan Poso, bulan Ramadan bulane wong panen. Panen apa? Panen ganjaran. Engko nek wis Idul Fitri dosane kabeh disepuro balik kaya bayi sing kain lair. Amin. Iso tutup nenggone Idul Fitri sing tenanan nek bulan Rajab iki bulan sing temen. Mulai Kanjeng Nabi nonton nanggone umat nek wis mancing bulan Rajab dikeken donga jaluk barokah. Mugi panjenengan paringi barokah ya Allah wonten ing salebete bulan Sya'ban. Mugi panjenengan dugekaken umur kita sedaya niki saengga saged pinanggih bulan suci Ramadan. Niki disunahno dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pun mancing bulan Rajab niki diwaca terus. Lah aku karo riko umat yo lah imam sholat maktubah, imam sholat 5 waktu di masjid ini. Nek bulan Rajab nek donga mari sholat iku aja ditinggal. Katutno balenono ping 3 makmume sene nami mergo makmum ki akeh sing gak entos. Mergo kok bingung sih. Lingkaran masalah kok dilakoni. Jangan manis bayangkan Allah memberikan berdoa bersabda beri Ramadan. Allah memberikan berdoa bersabda beri Ramadan. Kalau kapal, kapal lah untuk dilakukan apa guru-guru biariku ya Allah Jawa ini. Nek kaki guru ini tanam pengkapal ini. Akhirnya dilakukan apa sebab apal dari kau berbanyak tinggal. Bapak sholli ala Muhammad. Imam sholat setelah sholat maghrib
ini jalur barokah di bulan Rajab, barokah di bulan Sabar, iso tumeka marang bulan suci Ramadan. Napa kula nggih wau sing kula sampeyan awal Rajab iki mulane nandur, engko Sabar mulane mupuk. Nek wis Ramadan wayahe Pak. Amin. Rajab wayahe nandur-nandur apa nandur kebagusan, amal sae ditingkatno, amal sunah ditingkatno. Engko nek wis Sabar tambah mempeng. Nek Kanjeng Nabi matur Syahrul Rajab Syahrullah, nek bulan Sabar bulane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora tau poso sunnah saulan muput kejaba bulan Sya'ban utawa bulan Ramadan. Tapi mayoritas saiki sing berposo Rajab kene Sya'ban gak pate ana apa-apa. Gak pate ana poso. Padahal nurut Kanjeng Nabi, niru Kanjeng Nabi Sya'ban iki tambah ompong oleh tindak poso sunnah. Soalnya pembelajaran dimulai dari bulan Rajab, bulan Sya'ban, itu harus Ramadan, enteng. Kaya ini wong wedok nyuwun sewu nek bulan Rajab, upayakan Quran aja ditinggal dina waca. Sya'ban yo engko nek wis Ramadan kulino aja nek mari traweh tok, nek mari subuh tok koyoan mik suwe-suwean. Tapi nek bulan sak njobore poso gak tau terus ono kandono ngono. Dan sambung menceritakan kau tinggal. Wong ya kok bahasane kerungu. Aja mung kepengin dirungokno wong akeh. Sing penting iku butuh pengakuane Gusti Allah. Nek harus bicara mungkin suwe-suwean gandeng kancane tapi mau. Boleh kancane sing harus hubungine ditunggu itu salah. Kamu macane iku salah. Sekiranya kau sering ngakali. Kaya wis bener. Mulai ku bener ya apa. Sing kok ngajeni. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Urusan Ramadan mereka gawe tahapan pembelajaran yo wis babak gradul dari waktu 10 menit ganti 10 menit ganti ojo kok sampai sak jus masih liyane yo pengin ganti sing wis setno aja mongso ono waktu liyane dhewe kepengin beresemak malon-malon. Halo. Oleh Ramadan ini kita berubah. Kongres nanti nanti darusan situ motor ini mau jadi situ terus rasa tahu mana sing beri rasa lah itu sing situ motor baik sing situ motor berkorban lagi jauh di bayar kayak takjil kan masjid boleh kalau andus itu situ motor situ jam mau sing motor bayar ono biru nek kok iso milihno lah sing motor yo ono aja pendek bayar ono sing nyemak yo tenang-tenang malah enak ono sing milihno gantian 10 menit ganti 10 menit ganti saya kabeh padha senenge masjid jamaah iso rame tapi nek riko ijen ya kok kate darusan kaya 12 ngalih ae kasih dolan mas masjid sakit banget Allahumma sholli wa sallim alaihi. Menurut Kanjeng Nabi bulan Sya'ban posone malah akeh engko Ramadan berkulino dan enteng anggone nindakno ibadah yo muga-muga aku karo riko iki tansah diparingi pituduh diparingi hidayah dening Gusti Allah taala. Amin. Siji saged ngedohi perbuatan maksiat, sing nomor loro muga-muga iso nindakno amal ibadah kanthi istiqomah. Amin. Ya rabbal alamin. Lah bulan Rajab ini terjadi peristiwa yang selalu diingat oleh umat muslim sadunya.
sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Isyraqillatipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intine mawon beto oleh-oleh wujude nrimo perintah salat 5 waktu. Saking pentinge salat dulur, nek ibadah liyane niki Kanjeng Nabi nrimo perintah lewat malaikat Jibril, lewat wahyu yang disampaikan oleh malaikat Jibril. Tapi sholat baginda Rasul Muhammad dipanggil langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing dine malaikat pun yang sanggup untuk mencapai tingkatan yang dicapai oleh baginda Nabi. Saking pentingnya sholat. Mulane wong dono nyuwun sewu. Kanjeng Nabi nrimo perintah sholat niku dipanggil langsung oleh Allah lewat Isra Mi'raj niki. Lari kaya ngono niku saking pentingnya sholat. Sarepot-repote opo wae aja nganti ditinggal sholat. Halo. Wong dono ono asing dikulino ninggal sholat. Boten. Insyaallah kan. Amin. Boten. Paling ono siji sholat 5 waktu ini sangat botapote opo ae sarepot-repote opo ae aku karo riko aja ditinggal. Awal ma yuhasabu yaumal qiyamah 'alal 'abdi as-shalah. Perkara sing kawitan besok kehisab ing dina kiamat dengan asik kawula yaiku sholat. Nek sholate apik liyane katut apik. Nek sholate elek liyane katut elek. Lari koloman sholawatan kok dindi tapi nek sholate kok bolong percuma. Sing penting sholat 5 waktu. Rumah itu. Ana pengajian rumah sholawatan rumah kayu. Akhirnya tanggul masih batu ke kayu. Kong dono ana niku. Ana yo siji loro telu papat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Karena ngaji wis kadare neko-neko. Diri kau karo aku sembahyang 5 waktu ini penting. Ojo nganti perbaikilah hidupmu dengan memperbaiki sholatmu. Nek riko belum memperbaiki sholat riko yakin urip riko ditoto dening Gusti Allah. Urip sampeyan bakal ditandani dhewe dening Gusti. Anane riko urip riko gak patek kepenak gelem tersuruh gelem sambatan bahkan rezeki riko kadang seret iku mergo riko gak patek ngandel nang Gusti Allah, gak patek gelem nyembah nang Gusti. Sembahyang gelem pilih. Ya itu sing gawe urip kan bisa. Oke, jadi sholat gelem dadani sholat sampai yakin urip sampai ditandani dening Gusti Allah. Wallahi. Niki dawuh Gusti Allah. Oleh nek kepengin dadani urip riko sembahyang riko dadakno. Syukur-syukur gelem jamaah. Ojo nganti ninggalno sholat fardu liman waktu diwajibno duhur asar isya maghrib isya subuh sampurno ninggal sholat iku banget cilakane cilaka dunya uga cilaka akhirat.
insya Allah nanti tengah malam sudah ganti tahun 2020. Berarti nek tahun tambah umur bukan umur riko jota. Nek umur tambah jatah urip mesti suto. Sajane aku karo riko urip 10 tahun kas. Tapi kalau tahun wis ganti berarti sudah setahun karek sangat Tahun. iku nek 10 tahun kas. Ramulan kas. 10 tahun Kas. dene. Yo josi kan. Kalau kan belum model koyo sabun. Semoga diwai panjang umur. Amin. Amin. Walane alhamdulillah aku karo iso ditakdir dilumpukno ke masjid, dijak salat sunnah, dijak zikir. Ini merupakan kenikmatan yang agung dari Allah Ta'ala. Amin. Pirang-pirang dulu awak dhewe sing saiki sapa wae pokoke mbok dilo apa dilo sembarang kali. Tapi wong dono belum ke masjid. Iki kenikmatan saking Allah Ta'ala. Dan muga lantaran majelis iki kok didadekno wong sing luwih apik. Amin. Timbang sing wis kelakoni. Nek ini sembayange doa-doa mulai ning muga iso istiqomah 5 waktu. Amin. Nek ini dadi wong medhit 2026 muga dadi wong loman. Amin. Eko kudu ora ditanding. Aman jadi wong mati iku elek. Ayo masih sembahyang masjid ke 5 waktu jamaah tapi nek kok mau mati apa elek. Aman. Gusti Allah gak tahu kok. Anjo dadi wong mati. Wong mati koyo iki karo aku ngadep pengelola dosen ini kalau aku dulu soalnya aku penasaran koyo kalau itu pancen prejen ini wong wedi iku koyo Pentil. ini koyo pentil bani sepeda iku nek kalau pentile kempes akhirnya nopo pentil tidak dipasang godhoke sepeda bangsa kempes dikumpul anginnya Mlebu. akhirnya saya kempes dari rono pentile angin wis mlebu gak iso iku koyo mudi koyo wedok-wedok yo duwe wis mlebu gak iso ngono ae Amin.
dunia itu ambil angan-angan itu. Pentil. Pentil sih ambil angan-angan ya Allah menewis tahun 2016 kamu kok dosa kubur 2020 ini ya Allah akeh bakal karuan dosa ambil ibadahku akeh dosa ada wis ganti tahun aku tambah tua belum kasma mati untuk mati termasuk dalam ya Allah nanti kita semua kita mati serang itu Bismillah kita mau istighfar dan bersyukur orang Gusti ngitung-ngitung kesalahan iki ojo penangi salah tangga selama iki kok kegelem golek salah wong liya sampe lali salah kok nek salah kok boleh enggak sampai itu situ lupai tapi salah dhewe nopo karo wong iki kok wis mulai di akhir tahun jadi muhasabah hasibu anfusakum qabla an muhasabu itu menawaki kabeh dhewe-dhewe sadurunge ira dihisab itu besok boten ngasane Gusti Allah. Ayo belajar menjadi lebih baik. Siapapun orangnya yang hari ini sama dengan hari kemarin itu termasuk golongan wong sing rugi. Tapi siapapun orangnya yang hari ini lebih baik dari hari yang kemarin itulah orang-orang yang untung. Oleh kalau itu harus berusaha di hari yang akan datang harus menjadi lebih baik. Terus ini mau kata nomor siji sholat di bulan Rajab Syaban dan Ramadan tingkatkan amal kebaikan terutama ibadah sholat lima waktu yang ojo ditinggal sing nomor loro perbaiki diri jangan sering mencari kejelekan orang lain tapi carilah kejelekanmu untuk selalu dapat beristighfar mohon ampun dan pengarsani Gusti Allah. Aku kalau sampai anak putu tansah diparingi itu dari Gusti Allah Taala. Diparingi ridho pun Gusti Allah Taala bisa menjadi lebih baik dari yang sudah berlalu. Kau senantiasa mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal halimul ladhi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا
Ya saya di syuting loh. Seksi sibuk. Sibuk. Kayak gini di kon kau tuh. Onggol. Baik, onggol. Cak mat jeremu Dik. Jam pinten Dik? Jam tam. Jojo.